ora usah rame. Dina iki aku mikirno anakku lanang Kang Mase si Probo. Ya anake sapa? Ya anakku. Ya anake karo iki no. Lah ya aku ora tau meteng belas. Lah meteng ya apa? Aku steril, Mas. Steril. Mikirnya pripun to Kang Mas? Anakku lanang besok sing bakal nggenteni pelunggu aku dadi Demang ana ing Kademangan Pothuk kene. Ya nggih, wong putra namung setunggal niku. Nggih kedahe jenengan niku putra kantun setunggal niku disayang-sayang. Ya iya no. Lah kan hasil kasih sayang panjenengan kalian Ndara Putri. Lah nyambe oleh apa? Wis to. Kok jenengan pele kok. Wis ora usah ngrembug iki bene to. Jarno engko lak ya modar-modar dhewe. Apa iku? Kowe nyapa? Les pen.